Halo pemirsa Kuwak TV official dan pemirsa BMI TV di mana saja berada pada hari ini, hari Jumat tanggal 1 November 2024. Wong Cilacap nek santet ping sedapur. Muntah, Kang. Minum lagi, Kang. Minum lagi. Yang banyak muntah anu minumnya sekeluarga. Wes aku sebutan, jenengku sebutan wong sekeluarga. Terokno ya. Bismillahirrahmanirrahim. Terokne bismillahirrahmanirrahim. Aku bismillahirrahmanirrahim. Aku anake Mbah Pri Tamansari. Mbah Pri Tamansari. Jaba njero padha kabeh. Jaba njero padha kabeh. Ilmuku. Ilmuku. Kekuatanku. Kekuatanku. Lan pasukan-pasukan perangku. Lan pasukan-pasukan perangku. Ya padha kabeh. Saking Gusti Allah. Saking Gusti Allah. Yen enek santete pring sedapur. Yen enek santete pring sedapur. Padha mati kabeh. Padha mati kabeh. Sing ngongkon. Sing ngongkon. Lan dukune. Lan dukune. Mati dhewe-dhewe. Mati dhewe-dhewe. Sing mateni. Mateni. Gusti Allah. Ya Allah. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Aku diwasi. Wes ya. Nurun ala nurin yadilahu li nurihi mayasya. Nyating sung leburaken imuning sun imu saking Gusti Allah balung sung sumpribadi dumateng pribadi panjenengan sak keluarga. Mangap sik mangap. Mangap po. Dilek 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 idune dilek. Wes monggo watuk bareng-bareng. Ci lo lu jes. Watuk bareng. Jos jes. Jos jes. Muntah nggak salah lho. Terus iya seakyat ikan kuala kabel kan kacau kan. Jangan takut penyakit wajib dilawan. Utamanya santet pring sedapur. Wes. Minum lagi. Minum lagi. Yes. Ke anake kon watu apa gak watu anake. Kon watu kon sakno kresek. Wes ya. Kon watu patung. Oh ya wes. Iki di bayar tenan, Kang. Nggih. Eh wong wedok lah pokok jahat karo sampean apa ta masalah. Lantarane jeng anu nyenengi rebut kula lah itu lah tapi kan. Penggula pun oma-oman, yang ini kok dasarnya dia buatan bener. Terbut. Cara pengetahannya nggak makanya setengah genggel lah mbak itu lah. Bang nakal begenggel ya, setengah pelacur ya wes. Dilebut, kalau direbut pelacur kok ya enak. Zaman ya zaman netian dong ini. Akeh wong wedok golek lanangan. Senengane main dukun, arep urip sampean oke. Wes ya. Lah nek kula sore kula wingi-wingi kan ngikuti Bakri terus nih kan tang lab kan niku. Heeh. Tapi hasilnya ning gone TikTok yo. Lah kula wingi kan nyopi mual-mual terus mboten fokus atine. Kula sing mual-mual iki nek kenceng iki.
sirah. Mual-mual, hanceng sirah cuma gak fokus ya. Oke, saya difokus nih, meneng. Meneng kabeh, ini tak sampai ilmu tingkat tinggi. Tingkat tinggi. Merem. Nah, tingson. Ayo bareng-bareng melaku. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Udah sehat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Allah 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 ayo baca Allah Allah nyating sun lebur rakeng daya kramate dikir ismujat Allah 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 balung sungsum mempribadi dumateng pribadi pandengan mancep nur dating Allah oneng utak oneng dodo jantung atilah sekujur tubuh panjenengan mongko kekuatan Allah ngusir penyakit panjenengan khususnya santet pring sedapur dukune mati kabeh sing ngongkon mati kabeh sing mateni sing bawrukso ya kayu ya koyung birahmati kastagis langite buka langite miak kanti ucapan la ilaha illallah ayo waca la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hus iki engko bendina awakmu dzikir Allah karo la ilaha illallah ya liyane menyesuaikan awak wirid sing tak unggahno ning BMI TV karo ning Kuwak TV kan akeh. Awakmu maca loro iki sing akeh ngantek balung sungsum. Rasakno bedane sadurunge maca karo sakwise maca. Macane gale pedhot dari bangun tidur sampai malam hari. Boleh dengan lisan, boleh dengan hati, boleh dengan pikiran, boleh dengan roh. Saiki meremo, meremo kabeh tak wejang tingkat tinggi. Wawa ma'aku main nama kuntum panah roh afrobu ilai min kabil warif sejatinya Gusti Allah ku dateng ngeliputi jagat saisini Allahu Akbar termasuk awakmu diliputi nur dateng Gusti Allah mongko sebutan asmaning Allah sing akeh ana ing balung sungsumu ya dari ujung rambut nganti ujung kaki sebagai pagering awakmu loro sak keluargamu paham ya. Insyaallah yang nyebut asmaning Allah sing akeh kalimat la ilaha illallah sing akeh insyaallah sejatine Gusti Allah iku parek rahmate. Atiullah wa ati rasul la lakum tur amun manut syura marang Gusti Allah lan Kanjeng Nabi supaya sampean loro kabeh keluarga sampean kabeh iku den paring rahmate. Salate sampean kendhung kenceng Kang. Men kendhung Mbak. Melek itu dikencengi ya. Ya insyaallah. Wajibnya sih oke, sunat ditambahin nih iso. Kamu belas ibadah bolong-bolong. Wes kengkung gue bingung tiba kane karena aku njaluk syarat gue syarat no uya sih ngake, engkung ke pagar yang mahmu. Wes ya, loro nenek sapu kerek gue sapu kerek ini gue apa jenis dangak no ya, kalau no disik di kalau tidak no. Ya. Nggih. Wek pundi? Ning nguri omah, aja ning ngarep ning nguri omah. Ya. Nggih. Ning nguri omah nomor loro. Syarate awakmu golek godhong kelor, segure jedhing sakcukupe diadus sak keluarga ya. Lu godhong kelor dengan meja tak dungane dhisik. Wes. Nomor 3. Yang niki napa? Yang ku aku ngaji ku bengi to, dhisik kan jam 12 malam kadhisik. Oh, nggih. Wes, salat liyane engko sampean bancaan ndo kena pitik kena jeneng abang jeneng sengkolo abange papat putih telu to jajan pasar pitung jenis ya. Tak balik engko bengi nek saiki gak iso aku, salatnya belum terpenuhi. Ya sing penting sapu kerek lho ya.
apa jenenge dangakno dil wes apa gerang cukup ya Kang ya yes piye kira rasane ambek saiki pate mengke belum ngenteni telepon geng bae napa kula telepon langsung sepai langsung gue bengi aku wis praktek to langsung live minggu ini TikTok lho. Kamu jadi tidak mau TikTok kan? Nggih. Sapa jenengmu tak eling-eling lho. Sukimun, Mbak. Ya, muni Mbak Sukimun sing awan mau sing awan mau sampean rukyah ya ngono ya, engko tak jawab e ya. Aku tak janjian karo Mas Panjang apa Sukimun. Saiki piye rasane aku saiki? Rasane piye? Anu mung cara keringet dingin, teman. Sing barangnya iku saya sedherengan tebu. Ya gue bikin resep kok Kang barangmu kuwi. Halo. Siji ya syaratnya gale ngombe es syaratnya. Ya. Ngombe ini gale. Oh, nggih. Apa ngombe sampean? Air dingin lah. Ora dingin batal nggih. Ngombemu Medang Jaya anget-anget kuku. Wes. Oh. Nggih. Degan ijo. Okay. Madu karo ndok wis kuwi. Lha dhewe dhisik diobati manuke madu. Kuninge madu iki lho, loro apa telu dhewe gelas kena madu. Kuninge ndok loro utawa telu kena madu diubrek. Ngono nek wis ajur umbinen ke jamumu ya. Nggih. Lha contohan iso sing asli nek iso nggolek ning alas. Kira madune iki lho contone lho, madu to. Oke, menghindari minum es ngombe ganti jahe. Deal? Nggih. Nek ngombe wedang kopi tanpa gula. Nggih. Utawa nek saja enek kayu manis karena kayu manis ben tambah greng. Nggih. Kasih ngono Kang ya. Nggih, Mbak. Iki matur nuwun sampeyan, Mbak. Assalamualaikum. Nggih. Waalaikumsalam. Terus yae karo ture keringet dingin padha metu. Siapapun yang terkena santet jenis apapun, santet loro, santet pati, santet warung nyajur, santet pisah, santet horek keluargane, santet entek duwite kudu dilawan. Carane yang ibadah sing kenceng. Wiritane kalek pedhot. Kudu DP ngersane Gusti Allah. Neso dipasani, ditilakati, direti, dibancai. Supaya apa? Penyakite ilang. Penyakite santet itu termasuk bagian penyakit wajib hilang. Dukune neso dipateni sing engko dipateni. Kuwi termasuk kufur nikmat. Perkara kang nyekutukane Gusti Allah, perkara kang nyekutuke Gusti Allah sing paling dhuwur derajate dadi dukun santet. Mulane wajib dihancurkan sehancur-hancurnya sampai titik darah penghabisan. Yen ora ngono, bumine Gusti Allah dadi peteng, langite ya peteng, segone ya peteng. Agar padhang kabeh ya bareng-bareng ngabekti ibadah Gusti Allah, atullah wa atur rasul. Ngono carane. Supaya pola lakum tur supaya sira kabeh denulasi Gusti Allah. Lan padha bareng-bareng nyeluk pangapura wa qurrobi fil warham wa anta khairur rahimin. Dikongkon nyeluk pangapura marang Gusti Allah supaya rahmate tumurun. Lan Gusti Allah kuwi utawi Gusti Allah parek banget rahmate marang kita. Yen ora nyeluk kekuatane Gusti Allah yo rahmate Gusti Allah nyeluk kesempatan Gusti Allah ora iso iso. Mula nek di masalah apa wae tetep nyuwun marang Gusti Allah sesuai kali kajati dewi-dewi. Matur nuwun sanget pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.